tolong nganggu kacamata. Ora ya, Pak. Heeh. Iki ben raket tok iki lho, matane rada iki apa? Bengkak. Oh. Mergo ngantuk. Ya ora apa-apa, wong kewajiban kok ya. Iya, ora ning Pak anjen ben nganggo kacamata. Ya kadang-kadang ya nganggo kacane, kacamatane, kadang-kadang ya nganggo lensa ngono. Lah iya, ketok peteng kowe nek nganggo kacamata. Iki pancen kacane sing larang. Oh, kaca larang. Tau reti ya. Iki kacane iso male-male dhewe, engko nek lampune biru iso biru, lampune abang iso abang ngono matane. Oh, aku lagi ngerti iki kok ya. Iya, ngono ta. Kok kacamata kok kacane iso male-male. Iso male-male. Mbok golek kacamata sing sing male aja kacane. Apa? Matamu. Mataku kok male abang, kowe mlayu. Ah, matane kok kaya anu lampune abang, matamu male abang. Lampune ijo, matamu male ijo. Kuwi malah ora apa-apa lho, engko suwe-suwe matamu dipasang ning perapatan. Dinggo apa? Ayo dinggo lampu Bang Jo kae. Sesuk tak pasangi sing siji ijo, sing siji abang. Ning pasene nek tak delokke ra entuk minggir lho. Kok nak bingung delokke mataku. Ora, ora wis wis apik ngono kuwi. Iya. Engko tok anggap blasteran. Iki bapakne saka asli bapakmu saka ngendi sa? Sekon toli toli. Sekon ngendi? Toli toli. Sekon toli toli. Seko toli toli. Oh. Ibumu? Lembelu. Kowe tak totok gundulmu lho kowe. Takoni apa-apa kok malah seko lambemu lambemu. Lah yo tenan kok. Aku jojor apa anane? Lambelu. Diselingi tetembangan sing kepenak ya. Mengko ndak suasanane selak ora kecekel ya. Piye sing padha rawuh ya akeh tenan kok. Nek kene iki nek nonton wayang ya ngene iki ya. Beda ronggone dhewe. Iki mengko kaya nek ning para sabawana-saba liyane kae ora ming trima tekan bar limbukan, ora ming trima tekan bar goro-goro. Biasane sok nganti sok padhang padha mrisani ngene iki. Oh iya to, iya. Mengko esuk sing kakung kondur jam 3 arep subuh nindakke salat subuh nonton meneh bar subuh karo bojone. Oh. Sing putih ayo Bu ndelok wayang apa ora ngono ndelok klitik-klitik wong loro tekan kene wis bubar. Terus bali meneh. Ya ngono kuwi biasane ngono kuwi kok ana kene. Iya. Pancen bener. Iya.
nembang sik sing kepenak ya ngaturke pesindenmu sapa. Kene sing nyuwun tembang kangen tak jebukke pesinden saka laladan tlatah Gunung Kidul. Oh ya. Sing kondang menelurkan sinden-sinden. Ya. Kono iki luar biasa buayi cenger wis. Nek muni nyuwara iki langsung apik. Mula Bu Candra Lukita legendaris sinden iki saka Gunung Kidul. Mas Mantos pencipta campur sari iki sindene apik-apik kabeh. Mula Gunung Kidul iki gudange sinden loro, siji Gunung Kidul, loro Wonogiri. Wo. Gunung Kidul iki aja kok wong lair kena. Sing jeneng dapuran pring iki diokrok-okrok metu sindene kono. Apa ya? Waton kerep ring ngokrok-okrok lho. Ha iya. Nan metu sindene. Ayo Ika, jumeneng Mbak Ika. Klintong klintong numpak andong ngebel klingklong. Sugeng dalu menika Mbak Ika Suhesti asli saka Gunung Kidul Ngayogyakarta. Wah. Biayine ya ayu. Wah Gunung Kidul kondang wong ayu. Mongko kono ora ana banyu lho. Ha iya. Hubungane apa? Lah ya nuwun sewu ing ngatasé ora ana banyu adus sarang-arang kok ya pasuryane iso kuning. Kono banyu iki tuku no. Oh iya to. Heeh tak kono Mbak Ika. Banyu tuku sak tangki pira iki? 120 ewu ya? Okay. Sak tangki kuwi lho. Iya. Mula kowe karo aku wajibe ya matur nuwun. Heeh, dene entuk sinden saka Gunung Kidul. Ya matur sembah nuwun. Geneng tlatah wana sapa. Nek kene ngono nek semune wanci udan, wah subure ora umum no, ijo royo-royo. Nek nggone iki ya mbok dudani sedina ya. Sing diudani sapa? Sing didan iki kampunge Ika ora kok Ika. Iya. Diudi dinei udan. Ya, dadi kata-kata Jawa iki aja nganti kleru. Kadang kala diparingi udan karo diudani iki beda. Iya. Persepsine sing padha mikir iki beda. Ngono ya, Mak. Heeh. Ana sing nyuwun lagu Mbak Ika? Nggih, lagu Tembang Kangen. Tembang Kangen. Iya, diaturake dipun bawani rumiyin. Oh iya. Bawane pelok menapa monggo badhe ngaturaken menapa. Biasane mawon nggih, Pak. Hah? Sik biasane mawon. Ya, biasane ya kena. Ya. Neno-neno kuwi ta? Nggih. Ha, aja turu sore kaki. Ya. Turu. Ora. Sore kaki sore kaki neno nyangking bokor nyangking bokor kencah nane pegunungan nggone Ika ya pegunungan ya mung nek kene iki pegunungan subur ya subur nek kene kula gersang oh ya wit ya ora ana godhonge dadi medeni lho ya mulo Ika iki arep ayu ning
sikile mlethek. Oh iya, tenan ra percaya. Nek riki mboten apa? Oh, kene iki piyane rapi-rapi. Ayo wong dalane wis di plester kabeh kok. Nek nggonamu rak watu, dadi sikil iki karo nggo ngerem. Nek medhun iki kaya bebek kae lho. Heeh. Ngecek. Ben mlethek ya ben ya iki ya. Mlethek ya ben. Ora mlethek ya di ora mlethek ya digoleki. Sebenarnya ngapa toh? Ini kok orang gelem ini ngapa? Bingung? Wis ben nang kowe wae. Kayak dipangan wae. Mulai lagi dum-duman kok kuwi. Ya iku bagian nipon on wong melek sa wong melek sabar na rimo ya mangga tembang kangen dipun aturaken ya pamundutan ya. Oh,
matur sembah nuwun. Ya. Wula kae manusia sendok tekan kene to. Sopo to, Mak? Kae aja di apa-apake luna. Ya. Kuwi wok piyai Jogja. Wo. Kae termasuk penggemarku kae nang grene ndi-ndi aku mayang mesti lah iki kok dadi tekan semono anu parakan. Ya. Biasane lemaran ya ming tlatah ayojo. Kae ana pasangane siji rambuté disambung nganggo rafi aduh banget. Ning iki ora teko. Ora teko sajae ketuan kok wong enak. Iya. Nek kae jek enom, kae saking senenge kae ya sok mbukak ning sepeda gembira acara Kota Jogja mesti ana tari-tarian terus dhek kon joget. Lah iki dhek nyusul tekan kene melu joget ki memeriahkan. Oh iya, iya karo golek sendok. Ah iya. Dinggo sandangan ya, Mak. Heeh. Wis ben ora apa-apa nok. Iya. Yo, Mbak Elisa Orkarus Alaso iki sindenku sing blasteran saka Sulawesi iki nok. Iya. Diaturake monggo. Yo. Oh. Berarti lensane wis kentekan iki. Heeh. Tolong nganggo kacamata. Ora ya, Pak. Heeh. Iki ben raketo iki lho matane rada iki apa? Bengkak. Oh. Mergo ngantuk. Ya ora apa-apa, wong kewajiban kok ya. Iya, ora ning Pak anjen ben nganggo kacamata. Ya kadang-kadang ya nganggo weto kacane, kacamatane, kadang-kadang ya nganggo lensa ngono. Lah iya, ketok peteng kowe nek nganggo kacamata. Iki ketok... pancen kacane sing larang. Oh, kaca larang. Ora reti ya. Iki kacane iso male-male dhewe, engko nek lampune biru iso biru, lampune abang iso abang ngono matane. Oh, aku lagi ngerti iki kok ya. Iya, ngono ta. Kok kacamata kok kacane iso male-male. Iso male-male. Mbok golek kacamata sing sing male aja kacane. Apa? Matamu. Mataku kok male abang, kowe mlayu. Ah, matane kok kaya anu lampune abang, matamu male abang. Lampune ijo, matamu male ijo. Kuwi malah ora apa-apa lho, engko suwe-suwe matamu dipasang ning perapatan. Dinggo apa? Ayo dinggo lampu bangjo kae. Iya. Tak pasangi sing siji ijo, sing siji abang. Ning pasene nek tak delokke ra entuk minger lho. Kok nak bingung delokke mataku. Ora, ora wis. Wis apik ngono kuwi. Iya. Engko tok anggap blasteran. Iki bapakne saka asli bapakmu saka ngendi sa? Sekon tali tali. Saka ngendi? Tali tali. Sekon tali tali. Saka tali tali. Oh. Ibumu? Lembelu. Kowe tak totok gundulmu lho kowe. Takone apa-apa kok malah saka lambemu lambemu. Lah ya tenan kok. Aku jojor panene. Heeh. Lambelu. Lambelu maksudnya? Lambelu Pak Seno. Cangkemku ngono apa ya? Betul to. Oh, di dusun Lambelu. Yo. Ibu saka Lambelu, bapak saka? Tali-tali. Oh. Taline bapakmu kuwi. Iya, tali-tali ngene bapakku. Ayo bener, ya mulo anak-anak ya kaya ngene iki. Lah iya, saiki wis kondang iki wis viral, wingis mlebu Net TV. Wawancara karo si Sule barang. Oh iya, ya syukur ya, Mak. Iya. Men saya berkembang padahal mbiyen rekoso uripe. Wo. Nggih. Mbak nalika tak kukup awake kaya biting kae. Kok kaya biting? Mergo kos to nang yojo kos panganane ming Indomie wae. Kuwi wae utang. Saiki dadi sinden terkenal. Wah, nek jajan nek ora sosis ora. Iya, ya wis gleleng kok ya. Spageti ngono. Apa? Spageti. Ah, kuwi sing aku ora seneng karo kowe ya ngono kuwi. Piye? Kok nek kowe wis dadi gelem dadi wong Jawa, nyandang Jawa, panganane ya Jawa wae ora spageti. Kudune apa? Bakmi Jawa. Nah, bakmi Jawa terus nek cara kene mi kopiok. Mi kopiok iki piye? Mi kene ana, kok anu kas. Di kopiok ning endi ning Wonosobo iki mi kopiok ana. Oh, mi ne di kopiok. Yongklok kok mi kopiok. Yongklok. Yongklok terus. Yongklok iki piye? Yongklok. Ya wis mi kaya banyu ngono wae sing ora ngerti. Aku ya ora dong lek begawe piye kok takon aku sing penting jenenge ana Miongklo. Oh iya. Iya, malah Jakarta kono ana. Apa? Sak panggung dipangan. Sak panggung dipangan apa ne? Ketoprak. Oh iya ketoprak. Ah iya kono. Ketoprak iki pertunjukan ya padahal. Ah iya iya dipangan karo wong Jakarta kono jenenge ketoprak. Ketoprak. Iya, ciri khase dhewe wae. Cintailah karya bangsamu. Iya, rasa sok mangan spageti hamburger. Kowe ndak memberi kekayaan karo wong manca negara. Iya, memberi kekayaan kepada bangsa sendiri. Bener-bener. Upamane piyai petani kene iki panene panen
telo. Lah wis kowe mangan saka telo kuwi kan memberi anu jenenge rezeki pada petani petarangan. Iya. Spageti iki panganan apa? Panganan ya panganan sampah junk food. Apa? Junk food. Jambut ya. Ya witanine ya mung dadi telek, ora dadi daging. Dadi apa? Dadi telek, ora dadi daging. Junk food. Jan bocah iki nek omong waton cobloko wae dadi telek. Kuwi koyo ngono, makanan sing koyo hamburger barang kuwi makanan sampah, dadi ra iso dadi daging, dadi telek. Ngono. Ditelek dengkulmu melocot kuwi. Iya, ora apa-apa ya, Mak. Cekek dalu bapak-bapak ibu-ibu. Nggih, kula sowan mriki nggih pangapunten nggih. Kahanane nggih ngaten iki pasane peletetot-tetot. Ting pletotok ora petot-petot. Iya, ya ora apa-apa. Ning kabeh seneng karo kowe. Justru kamu itu tak anggap sebagai pemicu pamecut karo nom-noman saiki. Ya. Kowe sing blasteran ora Jawa asli kowe gelem nembang Jawa. Sing wong Jawa asli kadang kala ngunekke tembang Jawa ki tembang kuno. Lah kuwi sing marahi nglarake ati. Iya, padahal apik ya. Lho, kowe mongko pelajar. Kowe duniane sekolahmu ora cendhek. Nek kowe gelem nyambut gawe liyane kowe ki iso. Wong kowe S1 ya lulus. Saiki wis S2 ya lulus. Psikologi. Ning mung trimo ning budaya Jawa. Lah kuwi sing tak acungi jempol. Nggih. Iya. Sampun, Pak. Petrian nggih ngaten. Napa ujian, kula ujian tesis, ujian skripsi niku nek kula mboten tentratak nggih stres, Pak. Dadi kula ujian yo tetep nyinden. Ngaten niku dadine niku malah sing marai napa seimbang otak kanan otak kirine. Jadi sambel kula langsung nyandak banyak. Kowe beda-beda Pak Seno. Nek Jawa Barat yo beda. Lagune cengkoke dhewe-dhewe. Ciri khas Banyuwangi ya panjang ngene iki kok nak. Nggih, ngoten niko terus mengke wonten sing bengok-bengok. Ayo wadion. Ngono kuwi. Bengok-bengok. Bengok-bengok, ayo wadion. Ngerti karepe ayo wadion ngono. Apa kuwi? Kan engko sing nempang wong wadon. Wadion tapi ngomongnya ayo wadion. Oh, nek wadon iki dadi wadion. Iya. Madang ya dadi madi. Madiang ya. Oh. Pipuis. Ya ora pipuis. Apa? Masa piye pipuis? Ah pipis. Pipis dadi pipiwis. Pipiwis. Heeh. Oh iya. Pak Seno geblet pipiwis. Ora. Tekan ngendi ya? Syukur. Besok kan ora mulai. Iya. Wis ora mulai pirang bengi kowe. Ono... Aku wis ram ora bali kos wis petang dino. Limang dino? Seko tanggal 8, saiki tanggal piro? Saiki tanggal 12 kowe. Hah?
11 8 9 10 11 wis petang dino. Petang dino. Orbali aku rem. Yo. Sesuk saka kene pindah meneh ning Kali Angrik, saka Kali Angrik pindah ning Demak. Ya. Berarti isih berapa hari? Raiku lah kowe tak omong, eh? Raiku nganti kaya aspal. Ben dino ngukur aspal wae yo. Lah iya. Aku mau yo karo nyambi ngenek barang e. Tekan kene mau numpak bis lho aku. Ya ora apa-apa. Numpak bis karo pageter. Karo Mas Wahyu, karo Mas Mantri, numpak bis. Kowe tak omongi sik to. Tak omongi, sesuk awan kan nganggur. Sesuk nganggur. Sesuk wayangan sesuk awan. Iki aku wis matur karo panitia, gandeng kanca-kanca kesel. Iki penabuhe dalange saka ngene dhewe, penabuhe tak jukuk kowe saka Kretek Wonosobo kono men awak dhewe iso ngaso. Bagus. Lho aku ki perhatian karo kanca-kanca. Luar biasa, baik hati tenan. Sesuk sinden-sinden tak arak ning kali ngisor kono kae. Ono kali. Do umbah-umbah ya. Kok dak ora ganti. Ya iya, ayo berarti ade wis sido ngumbahi cawet sesuk. Hei. Aku rayu ketwingi kok. Ket wis petang. Eh tak omongi to. Genteng yo. Tembung kaya ngono ki ora disebut. Iki nang pahargan gede kok muni cawet to ora. Umbah-umbah. CD. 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 Celana dalam. Nah, kuwi luwih sopan kok. Katok jero. Katok jero dikumbah. Katok jero sih ono basa kramane meneh ra. Apa? Ora ono. Katok apa suwal jeroin. Apa? Kacok. Ayo, celana nglebet. Nang dhewe celana lebet. Ah. Celana nglebet. Sesuk dadi lebet. Sesuk dadi kumbah ning kali kono kae ono kali bening. Ono kali ya. Ono sip. Dados ngumbah dadi cendelke engko tak colongane nganggo gedhek. Wala. Are colongi nggo. Eh, kok Joko, apa jenenge sik nyolongi Joko Tingkir opo? Joko Gendeng ngene kowe. Joko Gendeng dengkulmu. Joko Tarub. Joko Tarub. Joko Gendeng. Ya, terus. Lala nembangke ora karo ngingok mangkok. Ya ndelok. Eno borjoe. Ora selak ya ngelih. Kencot, kencot. Apa? Kencot. Kencot ki Banyumas kencot. Oh, kene apa ning kene? Kene ya keprige ngono ya. Oh, keprige. Heeh. Keprige kabari ngono. Gumelyare. Sing gering kon mangan sih. Sinten Pak, oh Mas Soliki. Oh, oh gering lagi. Oh lagian. Gering, pijet tipe Mas. Mumet sirahe sa. Oh mumet dasmu. Oh salah, mustakane mumet Mas Solikin. Jaluk didak idah sirahe. Memang didak edah. Daman Sarino Swan Toro. Ya, mangga dicampur dangdut ya lupa enak. Iya. Kaya kendangane Mas. Kulo melih ceret riyen nggih. Iki rumah saku sinden kok karo nyambi. Lah ya cerete engko tak samplak buta, mengko repot. Iya.
mending disingkir-kir yen. Pindah cerete. Nggih. Digrujuke sing ngrebab. Aja. Yo, mangga sambel kemangi. Thank you.
kon adora gen pasino napa malih kowe iki sinden wae bakul sayuran to kowe niki wae bar ngenek wae cecetelo bocek asem iya ora iso alon wis matur sinten pun guys dhewe mawon nggih ya mung kurang alus cahe jane wis sampe mung kurang alus wis gek mangan burjo wis iya engko ndak selak entek kancane iki soalnya doko-doko ngono ya mak Mbak Elisa iki mau Mbak Elisa or karo Salaso ya wis S2 mung trimo nyinden ya jane arep nglumpukke dhuwit arep ngamrai gelar doktor ha iya so anggres merai gelar doktor wis ora gelem nyinden ya janjine isih gelem kok mak iya dadi pangkat iki aja nganti terus diagawe wah aku dokter e isin aku nyinden aja ning sing penting becik lan apik tetembangane ya pancen bener ngono ya mak iya Mbak Ayu menika wonten transferan saking Pak Tristianto ya iki paling ora ya diutus karo Pak Tumiyono nek ora kleru ya nyuwun gending pepeling oh ya 500.000 kagem Mbak Ayu Purwalestari ya ini nggonku duwite iki saka Klaten nok sing nyuwun oh ya diaturake mak monggo dibawani jumeneng mengke dikurke bareng-bareng sampeyan sing bawa jumeneng ya Mbak Ayu Purwalestari heeh iki kancane Mbak Elisa ya kancane sinden-sinden kabeh iki Prastiwi jan sida ora menyang vertigo oh sindenmu sindenku sing mlebu ning grup PS4 oh apa PS4 paguyuban sinden 150 senti dadi dedeke ming 150 senti no iya monggo diaturake Mbak ayo bawa pepeling Mbak iya saking Bapak sinten Bapak Tristianto sing nimbali awake dhewe ning Karangdawa nek ora kleru biyen iki heeh matur nuwun sanget iya dikes napa lumantar aku dadi masuk ning rekeningku sesuk tak kes rasa kuwatir iya sesuk kapan Mbak sesuk-esuk kok kok ora percaya karo aku to nggih mbuh rada piye ngoten lho Pak kula iki nyo saiki nyo endi tasmu tasku mana endi ndak dikira ngapusi ya. Iya. Isin ning ngarepe piyai akeh piyai petarangan. Waduh. Ora ana eketane. Nggih, satus-satus mboten napa-napa kok, Pak. Sik, tak goleke. Tak gresek-gresekke aja kuwatir. Iya. Arep dicaosi. Saiki sisan engko ndak rewel bocahe. Nah. Oh. Siji. Walah. Aku ki mung sangu 450 to. Lan 100 200 300. Nggih, becak kula elingke mawon. Nyopas kok. Nggih. Nggih. Pas. Wis. Aduh. Yo. Nyo ndak marahi penyakit. Wis utuh. Kula itu nggih. 500, heeh. 1. 2. 3. Iki wayangan kok kaya wong tagih utang-utangan to iki. Awat, timo. Nggih, pas nggih, Mas. Wis, gak nembang sing apik. Iya. Da, Pak. Oh, alah, sune aku gah nek ditransfer-transfer. Iya. Dit 500 kok marai geger. Iya. Nggih. Nen no. Mangga. Rukun Islam kang lima puniki neno katin dakno
saha dati kang ongko siji kang ongko topno topiye iki lagi pisan iki channelku sing streaming hanya satu channel iki ngancik piyai sak donya le nonton 21.000. Oh iya. Dan menjadi trending topik ning nggon apa jeneng iki YouTube, tegese upama ana sing streaming lagu-lagu pop, lagu-lagu rock kalah kabeh karo channel awake dhewe iki ning dhuwur dhewe no. Mak. Iya mak, iya. Wah, seneng aku nek wayang iso mekar budayane kaya ngene iki. Iya, terus Ramadan nindak noposo kapan zakat ting limo ngibadah haji enano rukun Islam sampurna. Nah, penonton ki ya suwe-suwe iku piye, Mak? Iki lho. Layang siji isine telung layang. Tur duwite meng 50. Ayo. Tadi ming do titip-titip kana sing anu. Wah, aku sisan-sisannya. Wah, telung saking kula. Kawula saking petarangan kemawon RT 01 NRRW 02 nyuwun langgam sriyuning mawi bawa. Sugeng dalu bucange kawula saking Kukuban Bansari, Desa Campuranom nyuwun langgam Podang Kuning Sesideman mawi bawa. Saking petarangan 01 RW 02 nyuwun gelang kalung Slendang Sutra Kuning. Ya. Jadi kita telung layang sak amplop. Iya. Jadi perlaku pinten niku. Wis bayangno iki jiro lupat mo lagu 5. Iya, tadi iki 10.000. Iya. Ora apa-apa iki lagu bajakan kok no. Iya. Mangga. Ayo bareng-bareng ibu-ibu waranggono dikumpake kabeh. Us jumeneng wae Mbak Ria, Mbak Tika, karo Mbak Cita, ya karo Mbak Neti, ya kabeh jumeneng lagu pepeling. Ya ayo dideleke sik burjone, heeh ya. Monggo yen dicekat-ceket nek pepeling ki nek ora kur ora gayeng. Ya monggo. Ya Mbak Ria, Mbak Cita, Mbak Tika karo Mbak Mina. Ya. Tak ku tak meneng, tak ndak nggo isih teluk pirang-pirang lagu iki no, jan pinter tenan iki. Ya. Mangga. Thank you.
sak jangkepe Patmo sing papat munggah. Iya, sing keri Mbak Cita. Oh iya. Mundur-mundur ayo gegeblak ayo. Iya, kemareng nyekar apa? Iki pamundutan sing telung pamundutan iki mau diaturake no. Iya. Wonten sing nyuwun gelang kalung slendrang sutra kuning, pedang kuning, sesideman seriuning. Iya. Arep milih sik endi? Sesideman. Sesideman, ya diaturake sesideman. Heeh. Mbak Cita iki saka Purworejo. Oh iya. Eno eno iki nek ora disengkake lagu-lagune engko wektune entek. Iya. Monggo. Wiwitane handerek sang bekok. Bekok. Selendang kuning, selendang kuning, kang sakit.
ning Wasis. Ning Wasis ya cengkoke nggawa dhewe-dhewe kok. Angung marang bendoro. Ayo terus iki. Rasa semlang ora. Angung marang bendoro. Nah, ora nek di anu seneni karo pengedrame Slamet Pitung On. Enana. Dia sulis tiap pijer ngincang ake alis terus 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 no ses cepat tenono ya mangga kincanging alismu liwat kincanging alismu ae ayo ayo man iki lagune ya penak anune ya penak iya monggo enak ore
Asli saka Purworejo. Oh. Apik ya, Mak. Iya, tadi suarane iki dhewe-dhewe swara Purworejo ya ngono mau. Loe bae. Swara weteng. Oh, tadi swara iki werna-werna, ana sing swara gulu, ana sing swara weteng, ana sing swara nelos ya ana. Ya. Ki mau Mbak Cita mau nggunakake swara weteng mula metune ya rada cilik-cilik kepiye. Iya, pancen yo bener ya, Mak. Kiake banget gelang kalung ya ana sing kepareng nyuwun. Ya. Slendang sutra kuning ya ana. Ya. Podhang kuning ya ngurung ya. Langgam sri kuning ya urung ya. Liwung ya urung. Waduh. Sepirang-pirang ya, Mak. Iya, ning jroning wayang kuwi ra ana rong adegan suka-suka parisuka tegese rong adegan mau ana nggon limbukan karo nggon goro-goro ora apa-apa. Mengko diaturake nggon goro-goro no. Ya sing urung iso diaturake diaturake nggon goro-goro. Saiki presiden sing tak dawuhi maju ning ngarep rombongan meneh. Oh ya. Rombongan saka saka sapa ya? Ha iki nek ora ana Elisa, ora Gayeng ya Elisa iki soalé polahe iso tekan nggon gambang bareng kok. Ya. Ayo Elisa, Elisa terus sapa jenenge Ika? Ya. Terus sing loro Mbak Tika karo Mbak Ria. Ya. Men diajari ngedan karo Elisa karo Ika. Ya. Lagune apa? Liwung. Oh ya. Ayo gawe wis wong papat ben liwung kabeh. Ya. Liwung. Pak tambah ayu, Pak. Hah? Apa? Tambah ayu. Kowe kok ngrekasake kancane lho. Ayuke sawake lemu ora. Juket malah pecah ngenggon malah tiba maksudnya ya diaturake diadili wong ngati tor ya lho citale guyu nganti ditutup iya ayo monggo. Ya diaturke cah papat ya sing dirijen joget ik anu Lisa ya tengah ya wis soal e sing polahe ora tau aturan kuwi tadi isi kaya ketuntun ning alas ning Sulawesi kono ning arep ngono ya dadi sing loro iki alusan lho iki sing apa iki Mbak Tika karo Mbak Ria iki ketok lho ketok lek kedhep mripate we ketok nek alusan
nek sinden sinden biasane nek kedhep tenang tenang kaya Lisa kae ora ndek aturan nek iki nek loro iki nek kedhep Iki mboten wonten niku to. Niku kedhep wonten. Kedhep ngene kok barengan ora bali-bali bol turu. Iya. Ya mangga. Dadi liwuk. Yo dados. Dadi gua aturan. Iki ndelok apa to iki jene? Bukan jane ya mesake kok ya. Iya, Pak. Iki kira ya ora kulino. Aku iki urung duwe bojo barang ngobahke bokong sak penake dhewe. Loh, Kak. Oh ya ngono. Iki ana sekrupe apa ya? Mboten. Iki semangat. Kamaran semangat ngono. Semangat opo kowe ora nembang to? Hah? Ora nembang to kowe? Nembang ya. Oh, matane ra weru. Apa Mbak Cinta ngomong apa? Panik kowe? Oh, jan. Ya manusia hutan ya ngono. Polahe ra karu-karuan ora. Mesake sing loro iki lho. Pripun? Anu apa jenenge iki? Ponte lho, Pak. Cucuk lampah iki. Cucuke sop, cucuke piye to? Cucuk lampah iki nggon manten karo alusan ning nang nanteng ning nang nanteng ngono. Kok begijikan ora? Lah sesuai lagune lek wong ya ngono kok. Ah ya mesake sing tuk iki arang kowe rung duwe bojo kok. Kowe rung duwe bojo polahe sak penake dhewe. Ha iki nek duwe bojo nek nganti bojone engko tekan omah pangling. Kok dadi kaya ngene iki oleh polah piye, Bu? Iya. Monggo, ya. Foto ngarep ora kowe. Iya iki wis ngarep. Pane. Yo. Lho, wis dikawe alusan mantep. Mengowe ngene iki. Mo alus. Ngopo-ngopo mengalon, ngopo-ngopo alon ngerti-ngerti semaput. Ayo cilaka. Yo, mangga. Yo pertama lak beko alon riye jek. Oh iya, heeh. Aku paham aku. Ora entuk langsung nganu ya langsung cepet-cepet ra oleh, Mbak. Alon alon sike. Nek wis bubar kae gak cepet. Nek bubar cepet, ha bubar penontone ya bubar. Kowe ya ra dong kowe ya. Elisa iki radong kowe. Iya, mangga ayo. Ayo do mati po ya. Sabda Pandhita Durna. Ya ge wis. Sabda Pandhita sing siji kono kae didikan gento. Ha iya. Sing kene alusan dadi kono cendol jawet. Sing kene ming cendol. Cendol jawet seger.
500-an. Enggak pakai cawet. Enggak pakai. Ketan. Yo. Ketan. Sembrono lunjen. Lah kan pripun? Ah umume wong wedok iki nek ngunake sembrono lho sampean menika. Ah menika ya cantas tenan. Lah iki malah ngunake wong malah sembrono lho sampean. Kula kan halus. Ya, mangga. Sesuk bengi kowe rasa jarikan. Pripun, Pak? Nganggo training wae. Ajarimu jebol nek carane ngono kuwi. Jebol. Ora, sesuk dikumbahi nang kali. Nggih. Ora melu lho, wong injen. Heh? Ora melu nek aku mbah-mbah. Aku medun sik nang kali ndelik sik. Iya. Ndelik terus kowe do mbah-mbah tak colongi. Heeh. Nggih, sapa iki ana gambare kupu-kupu? Dicolong terus dinggo. Ayo. Sabtu di ngapura ya Mbak Ria, Mbak Tika nek polahe anak buahku siji kae jan. Ya wis ora kaya wong.